Iya, tanjakne nek ngalak njaluk. Aduh, toh. Ngesana dian ki. Gek piye to ya dian. Uripmu kok kaya ngene.
bagus Gembong tancangan dek ing tak bagus Gembong sing alus longgar ora usah kasusu Pramila Brada para wadya saking Singowijaya kendel wonten ing Ardu Lek Nomi pripun iki kita wis petuk karo setelane Gembong petuk karo setelane sing alus longgar Madiun rasa sing kudu mbok gunakake hah ya ben kena dirasakake marang seniormu ya ngono apa piye Lek Nomi ya lanjut Bala saking Singowijaya sing alon-alon longgar purna jenipun Surya Pangrepira alam dua jenipun bala saking Sadono Madiun ki yo ngene iki. Rasa ki kudu digunakne. Suka aku. Lek dimen. Nek Mas Gembong, kula sampun parah. Parah yang gledak. Ngene iki lho. Jan yo bungae atiku. Seneng atiku dene adik-adikku sing generasi penerus iki Lek Nomi nggih wis gelem rasa sing digunakake marang amin ayo masuk kanjano Bok. Ayo ndek. Masuk. Sampai bawah. Sampai ngisor. Ya. Sampai ngisor. Leh
Rujak rujak nangka rujak ajang ayatiman laswari betapa Bapak Jomono di mana Lestari Widodo. timbang kupingnya budak rujak nangan ras lek nami Nah, jan iki cara bancine iki jenenge Purwati. Nek lanake jenenge Purwek. oh koclok perwek koclok kamu perwati masuk Rujak rujak dondong pantes sewa gawe ya ayu moblong tinggal barong colong gembong ala bapak ayu moblong tinggal barong colong bang tak dung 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 nang Surabaya tuku lotre singang Wijaya Panjanoke salah oke
Matur nuwun kadangku. Ora kaya wan iki lho Nomi. Anak wedok Senenge Nopek adikku. Sinta. Dan kawan-kawan Mbak Bile ngelak. Iki enek es teh. Iki lho didirne lho ngarepku. Iki tuku ya. Gendut. Lho jare iki didirne kon nyuwun. Ya. Ngelak apa ora? Sin, Bang ngelak apa ora? Bang. Mbotene wong madhep rono. Napa? Berangkat nih. Kowe ngelak apa ora? Terang dung. Dak. Ya, oke masuk. Dituruti nih. Tapi tak terang tak. Mumpung bos iki loman. Bos sing Wijaya iki tenan. Mulih iki umur nggawa apa? Lek dimen Bayari mobil tok. lek Nomi Pripun? bose Singawijaya iki lho man. Piye? Iki ampe gawe senenge lek dimen. Oke ta? Lek dimen ki suka pari suka lho. Iki padha aku isine mung golek seneng liyane seneng wis ora neng nah. Iki kumpul dulur-dulurku beyo bombong atiku lek Nomi. Seneng atiku lek Nomi. Ora mikir liya-liyane. Jadinya Jinindra marang janji tanpa gunung sumpah prasetyo bumi langit ngakseni manis ngendikanmu nanging uga lamesa timu ora ngira citra sliramu ninggal janji lan prasetyo ora kena tak belani apa maneh gondeli becik antuk basuki kaya tumeka wancin mung karya rayu
adep Jawa.